Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa a'ada 'alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Melanjutkan yang kemarin, halaman 8. Sekarang masalah tentang iman kepada Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun, utawi iki iku ana masalah suci. Idza qila ing dalem nalikane den ucapake laka maring sira, wa kaifa tu'minu, wa kaifa lan hale kaya apa tu'minu iman sapa sira bil anbiya'i kelawan pira-pira nabi. Bagaimana jika kamu ditanya tentang tata cara iman kepada nabi? Fal jawabu mongko utawi jawab antakula iku yen toh ngucap sapa sira, inna awwalal anbiya'i, sak temene kawitane pira-pira nabi, Adamu iku Nabi Adam alaihi salam. Alaihi iku muga tetep ing atase Adam assalamu utawi rahmat selamatan. Wa huwa utawi Adam ismuhu iku utawi asmane Adam asyarifu iku syarif mulya. Wa kunyatuhu utawi kunyae Adam julukan Abul Basyari iku Abul Basyar, bapake para menungsa. Wa laqabuhu utawi lakopane Nabi Adam Safiyullahi iku Safiyullah. Wa akhiruhum utawi akhire anbiya, wa afdaluhum lan luweh utamane anbiya Sayyidina, wa akhiruhum wa sayyiduna. Sayyiduna iku bendoro kita, bapak kita, junjungan kita, Muhammadun rupane Nabi Muhammad. Fala nabiyya mongko ora ana nabi iku maujud ba'dahu ing dalem sakwuse Muhammad. Sholawatullahi utawi pira-pira rahmat takdim Allah alaihim iku muga tetep ing atase para nabi. Ajma'ina ya sakabehane, kullihim kulluhum utawi saben-saben anbiya
kanu iku ana sapa anbiya mukhbirina iku nabi kang nggawa kabar anil buyubi saking perkara kang samar kasaati kaya dina kiamat wa ahwaluhum wa ahwalihim lan pira-pira tingkahe anbiya minal ba'si sangking tangi kubur wan nasri lan den gelari lan den gelarake dikumpulkan wal hasri lan den giring wal hisabi lan diitung wal jazailan diwales wal haudilan tlogo wasyafa'ati lan syafa'ah wa mizani lan timbangan wasirati lan jembatan wal jannati lan surga wan nari lan neraka wa ghairi dzalik lan sak liyane mengkono-mengkono kasaati wa ma utifa alaihi. Bagaimana jika ditanyai masalah iman kepada Nabi? Maka sejatinya kita sebagai orang Islam itu harus taat atau iman kepada Nabi sebagai penyempurnaan iman kita, yaitu iman yang keempat, iman kepada para Nabi. Nah terus bagaimana kalau kita ditanya caramu untuk iman kepada Nabi itu bagaimana? Nah, maka jawabnya pertama, sesungguhnya Nabi paling awal itu adalah Nabi Adam. Nabi Adam, namanya Nabi Adam itu sangat mulia, asyarif. Kunyatuhu, julukan Nabi Adam itu adalah Abul Bashar, bapaknya para manusia di dunia ini. Walakobuhu Safiyullah, lakobnya itu Safiyullah, hampir sama julukan. Nabi paling akhir itu adalah Nabi Muhammad, dan setelah Nabi Muhammad itu nggak ada nabi lagi. Nah, makanya kalau sekarang itu banyak orang-orang yang mengaku-ngaku nabi karena mereka habis bermunajat di hutan di mana-mana, sehingga seakan-akan dia saat bermunajat di hutan dan di mana-mana itu mendapatkan suatu keajaiban, suatu mukjizat menurutnya, sehingga pas waktu pulang itu mengaku-ngaku dia sebagai nabi setelah Nabi Muhammad. Orang-orang yang seperti ini, satu, tidak boleh diikuti. Yang kedua, imannya salah. Yang ketiga, pasti menyesatkan. Nah, maka itu tidak boleh kita mengimani Nabi setelah Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu adalah khotamil anbiya wal mursalin, Nabi yang terakhir diutus di muka bumi ini. Kemudian semua para nabi itu adalah orang-orang atau kekasih Allah yang membawa risalah sendiri-sendiri. Jadi para nabi itu juga membawa risalah dari Allah. Risalah itu untuk disampaikan kepada ada yang membawa berita tentang hari kiamat, ada yang membawa berita tentang manusia akan dibangkitkan di alam kubur, ada juga manusia akan dijadikan satu di satu tempat. Manusia akan oleh Allah untuk menyampaikan amirina kang merintah sapa dia ala taati ngatasi soat lillahi
Karena Allah Azza wa Jalla, nabi-nabi akan memerintahkan kepada kaumnya untuk taat kepada Allah atas dasar karena Allah, karena ridho Allah. Nahina kang padha nyegah sapa anbiya anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Mereka terbebas dari maksiat. Artinya bukan terbebas, tidak terbebas seperti yang kita pahami. Mereka itu mencegah untuk melakukan maksiat. Umana Allahi, umana illahi kang den percaya Allah, ala wahyihi ing atase wahyune Allah, ala khafiyyi kang samar, wa huwa utawi ala khafi alladzi ku perkara lam yadhhar kang ora pertelo illa ala alsinatir rusuli apa kejaba ing atase pira-pira lisane para nabi, para rasul. Mereka juga orang-orang yang dipercaya oleh Allah untuk menyampaikan wahyunya yang masih samar, masih belum jelas. Bagaimana yang belum jelas itu? Ya mereka-mereka semua yang tahu. Yang bisa menjelaskan itu ya hanya lisannya para rasul. Wahwa utawi al-khafi i'lamullahi iku oleh ngawruhine Allah Ta'ala halimu hur Allah anbiya'ahu ing pira-pira nabinya Allah bima kelawan perkara saakang ngersakake sinten Allah ing mabi kitabin kelawan kitab au bi irsali malaken utawa kelawan ngutus malaikat au bimanamin utawa kelawan impen au ilhamin utawa ilham au bila wasitatin utawa tanpa perantara. Hal-hal yang masih samar, yang masih belum jelas itu Allah menyampaikannya kepada Nabi, bisa lewat wahyu, bisa lewat mimpi, bisa lewat ilham, bisa lewat ngutus para malaikat dan lain-lain. Atau bisa juga Allah menyampaikannya itu tanpa perantara. Contohnya sama kayak perkara waqa kang tumiba apa malih nabi jina maring nabi kita Lailatul Isra'i ing dalem wengine den lakokake min fardhi sholati saking fardune salat bila wasitaten kelawan tanpa perantara, bila wasitaten kelawan tanpa perantara. Contoh yang tidak ada media, tidak ada perantaranya, Allah itu memberikan wahyu kepada Nabi saat Lailatul Isra Mi'raj, yaitu di mana Allah memfardukan, mewajibkan atas Nabi untuk melaksanakan sholat. Itu tidak ada wahyu, tidak ada lain-lain, langsung murni Allah kepada Nabi. Kalau Quran wahyu itu lewat Nabi Jibril kemudian sampaikan kepada Nabi. Maksumina hale den reksa atau ya tegese pira-pira keluputan wahya utawi zilal as-sagairu iku pira-pira dosa cilik fazilalu mongko utawi lafal jilal bi kasri za'i kelawan kasrah huruf za jam'u zallatin iku jamak sangka lafaz zallah. Biasa atau umum terjadi kepada kita. Qala dawuhu ing dawuh. Qala dawuhu ing dawuh di sini adalah masalah zilal.
Muhammadul Jauhariyu sinten Muhammad Al Jauhari fi syarahil Jazairiyati ing dalam kitab syarah Al Jazairiyah. Wa ammaz zalalu lan anapun utawi zalal bi fathiha kelawan fathah huruf za, bahwa mengko iku utawi zalal masdaru zalla yazillu iku masdar sangka lafaz zalla yazillu min babi alima ya'lamu wa daraba yadribu kama fil qamusi sangka bab alima wa daraba kama kaya keterangan fil qamusi kan tetep ing dalam kamus wal misbahi lan kitab kamus al misbah misbahul munir, ada kitabnya kalau tidak salah karangan Al Fayyumi. Wal kabairu utawi pira-pira dosa gedhe ay anallaha wal kabairi lan pira-pira dosa gedhe ay anallaha tegese sak temene Allah taala hafidha mugi ngreksa sinten Allah biwatinihim kelawan pira-pira batine anbiya wa dhawahirihim lan pira-pira dhahiri anbiya anitalabusi saking lakoni bimanhi anhu kelawan perkara kang den larang walau nahya karahatin lan senajan ana apa larangan iku larangan nahi karoha. Di sini menyimpan makna walau kana nahya karohatin, mereka juga dijaga dari dosa-dosa besar, yaitu semoga Allah menjaga dohir batinnya para nabi untuk melakukan hal-hal yang dilarang. Pokoknya nabi itu orang-orang spesial. Walau nahalan lamun nyegah walau halatat tufuliyati lan senajan tingkah isih bocah meskipun masih kecil itu sudah dijaga oleh Allah dari keluputan, dari kesalahan-kesalahan. Nah itu bedanya kita dengan para nabi. Kama kayak keterangan pola kang wis dawuh Ahmad tu sinten Ahmad At-Tardiri, sinten Ahmad At-Tardiri, walladzi utawi perkara alaihi kang iku tetep ing atase alladzi al-jumhuru utawi jumhur, bahwa utawi jumhur as-sahihu iku pendapat kang sahih. Nah, pendapat yang kedua yaitu pendapat yang disampaikan oleh At-Tardiri tentang bahwa Nabi itu juga dijaga dohir batinnya untuk dari melakukan kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa. Nah, pendapat ini adalah pendapat yang paling masyhur di kalangan jumhur dan insyaallah bahwa as-sahih, pendapat yang benar. Benarnya bagaimana? Annahum yang saat temene para anbiya maksumuna iku den reksa kabeh minal kabairi saking dosa gedhe wasogo lan pira-pira dosa cilik. Qablan nubuwati ing dalam sadurunge dadi nabi. Belum jadi nabi saja itu sudah dijaga oleh Allah. Wa ba'da halan ing dalam sausé dadi nabi, apalagi setelah nabi pasti lebih dijaga lagi. Fa ismatuhum mongko utawi kareksane anbiya wajibatun iku wajib. Kama kaya keterangan kala kang wis dawuh ing Ahmad sinten Ahmad Al-Bayali kang bangsa Bayali. Wa mahabbatuhum utawi demen anbiya fil qalbi ing dalam ati syartu sihhatil imani iku minangka syarat sae iman. Wa bughuhum utawi gedeng para anbiya kufron iku kufur. Kita cinta nabi itu menjadi syarat sahnya iman. Artinya iman kita akan sah. Nah kalau kita benci, kafir. Masalah pun utawi siji masalah. Ida kila iku ing dalem nalika den ucapake laka maring sira wakam lan ing pira toh min ashabis syara'i
kang saking pira-pira wong kang anduweni syariat. Berapa nabi atau orang-orang yang mempunyai otoritas syariat, yang mempunyai syariat, ajakan-ajakan syariat. Siapa saja fal jawabu mongko utawi jawab antakula iku ento ngucap sapa sira hum utawi ashabus syara'i sittatun iku 6. Ada 6. Siapa saja? Adam rupane Nabi Adam wa Nuhun lan Nabi Nuh wa umruhu utawi umure Nuh. Alfu sanatin iku 1000 tahun. Wa arba'u mi'atin lan 400 tahun. Wa khamsuna sanatan lan 50 tahun. Yang pertama adalah Nabi Adam, kedua Nabi Nuh. Nabi Nuh itu umurnya 1450 tahun. Itu umur Nabi Nuh. Kalau umumnya manusia itu 60 sampai 80. Paling-paling mentok sampai 70. Adapun setelah itu adalah anugerah dari Allah. Wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim wa Musa lan Musa wa Isa lan Isa wa Muhammadun lan Muhammad shalawatullahi alaihim ajma'ina. Kemudian Nabi Ibrahim, Musa, Isa dan Muhammad. Far'on utawi iki iku ana cabang. Qala dawu Ibnu Abbas sinten Ibnu Abbas. Wa Qatadah telan Qatadah wa ulul azmi. Utawi ulul azmi ay as-sabati kang netepi. Ulul azmi adalah utawi wong kang anduweni sejo kang kuat, kang kokoh. Ay as-sabati tegese netepi. Wal jiddilan nemen-nemen fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Khamsatun iku ana 5. Ulul azmi itu ada 5. Siapa saja wahum utawi khamsah ashabus syara'i iku ashabus syara'i wong kang anduweni syariat. Ya tadi orang-orang yang memiliki syariat. Wahum utawi ashabus syara'i Muhammadun iku Nabi Muhammad wa Ibrahim lan Ibrahim wa Musa wa Isa wa Nuh lan Nabi Nuh wa nadhuma lan nadhuma kilan ngurutake hum ing ulul azmi ba'duhum sapa sebagiane ulama fi baitin ing dalam bait ing dalam syair minat tawili kang saking bahar tawil. Bagian ulama mengatakan bahwa ashabus syara'i itu adalah juga ulul azmi, orang-orang yang memiliki sejo kekuatan, pengaruh sangat kuat. Nah, di sini sebagian ulama membuatkan syair yang berasal dari yang bernada dari bahar tawil. Muhammadun Ibrahimu Musa kalimuhu wa Isa wa Nuhuhum ulul azmi fa'lam wa Isa wa Nuhum ulul azmi fa'lamu. Muhammadun utawi khamsah iku Nabi Muhammad. Khamsatun Muhammadu Ibrahim utawi khamsah iku Muhammad Ibrahim lan Ibrahim Musa lan Musa. Kalimuhu kang den ngendikani Allah. Wa Isa lan Isa wa Nuh lan Nuh hum utawi kabeh ulul azmi iku wong kang anduweni sejo kang kokoh kang kuat. Fa'lam mongko ngerti sira. Mereka semua adalah orang-orang yang langsung diberi tugas oleh Allah. Waqala lan ngucap waqala lan dawuh Muqatil sinten Muqatil. Wa ulul azmi utawi ulul azmi sittatun iku 6. Ada yang mengatakan ulul azmi itu ada 6.
Siapa? Nuhun, rupane Nuh. Sobaro kang sobar sinten Nuh ala ada kaumihi ing atase pilorone pira-pira kaume Nuh. Satu adalah Nuh yang selalu sabar atas apa yang dilakukan para kaumnya. Yang kedua adalah wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim sobaro kang sobar ala nari ing atase neraka, ing atase geni, bukan neraka, geni. Yang kedua adalah Ibrahim yang sabar atas api yang pernah hampir membakarnya. Wa Ishaq lan Ishaq sobaro kang sobar ala dzabhi ing atase sembelian. Yang ketiga adalah Nabi Ishaq yang sabar atas wahyu yang turun kepada Ibrahim untuk menyembelih Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub sabara kang sabar ala fakti waladihi ing atase kasepen kilangane anake Yaqub. Yang keempat adalah Nabi Yaqub yang sabar atas hilangnya putra beliau Nabi Yusuf. Wadhiha bilan tegese kilangan anake. Wadhiha bibasorihi. Wadhiha bibasorihi lan ilange peningale Yaqub. Nabi Yaqub dulu itu saat kehilangan putranya yang bernama Nabi Yusuf, beliau itu menangis sangat sedih, sehingga dari nangisnya saja itu mampu membutakan matanya. Saking sedihnya tiap hari nangis terus. Akhirnya beliau sampai buta, tidak bisa melihat. Tetapi semenjak Nabi Yusuf telah mengetahui keberadaan dan Nabi Yakub mengetahui keberadaannya juga Nabi Yusuf, disitulah saat diusap dari pakaiannya Nabi Yusuf itu seketika langsung bisa melihat lagi. Beliau itu atas sabarnya Nabi Yakub sehingga bisa melihat kembali. Wa Yusufu lan Nabi Yusuf. Yang kelima adalah Nabi Yusuf. Sobaro kang sobar. Nah sinten Nabi Yusuf fil jubbi ing dalem sumur. Wasijni lan penjara. Yang kelima Nabi Yusuf. Beliau pernah dimasukkan ke sumur oleh saudara-saudaranya. Nah, disitulah dinyatakan hilang oleh saudaranya dan bilang kepada Nabi Yakub bahwa Nabi Yusuf telah dimakan hewan. Begitu juga beliau Nabi Yusuf itu sabar di penjara semasa diasuh oleh raja atau gubernur Mesir saat itu suaminya Siti Zalikhah. Sabar di situ. Wa Ayyub bulan Ayyub Nabi Ayyub sabara kang sabar sinten Ayyub ala dzuri ing atase perkara kang mlarati. Nabi Ayyub selalu sabar atas apa yang menimpanya. Wa kullu syari'atin utawi saben-saben syariat mansukhatun iku den nasakh den rubah. Ai muzalun tegese den ilangi. Hukmuhuma apa hukume syariah. Hukmuha apa hukume syariah. Hukmuha apa hukume syariat. Bisyariati sayyidina Muhammadin kelawan syariate sayyidina Muhammad. Syariat-syariat yang dibawa oleh para nabi, mulai Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Isa, Nuh, dan semuanya tadi itu dinasah dengan datangnya syariatnya Nabi Muhammad SAW. Di dalam takun ing dalam nalikane ora ana muwafaqatun apa nyocoki, jika tidak sesuai apa? Di syariatihi maring syariat Nabi. Faqad kana mongko nyekti ana, mongko temen ana min syariat agama
iku di dalam takon muwafaqatan syariatihi, artinya syariat-syariat yang tidak sesuai dengan syariatnya Nabi maka itu akan dihapus dan diganti dengan syariatnya Nabi. Yang dipakai berarti syariatnya Nabi, bukan syariat yang dulu. Nah, itu kalau di usul fikih namanya syara'u man qablana, syariat-syariat sebelum kita. Faqad kana mongko temen ana min syariat ma iku setengah saking syariat Nabi Adam alaihi salam tazwijul akhi, apa ngawini dulur, nikahi dulur, min ukhtihi saking dulur wadone Adam allati laisat kang ora ana tau ummatuhu, apa kembarane alati rupan alati laisat kang ora ana sapa ukhtuh tau ummatahu iku kembarane Nabi Adam. Waqat ittafaqu lan terlan temen sepakat sapa ulama ala tahrimihi ing atase keharamane tazwijul akh ba'da Adam ing dalam sakwise Adam alaihi salam, bahwa syariat dulu pertama Nabi Adam itu adalah boleh menikahi saudaranya sendiri, saudara kandung, saudara kembar, itu hanya berlaku pada saat Nabi Adam. Kemudian setelah Adam haram hukumnya menikah saudaranya sendiri. Sama kayak keterangan kala kang wis dawuh ing Muhammad Al-Jauhari, sinten Muhammad Al-Jauhari, padahal utawi dalil ana dalika ing atase mengkono-mengkono keterangan qauluhu iku dawuhe Allah, wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa dalil utawi dalile wa may yabtaghi, waman utawi sapane wong yabtaghi kulamun mengo utawa lamun menghindar, amrih menghindar sapa man ghairal islami ing saliyane Islam dinan apane agamane fala yuqbala mongko nyekti ora den trimo minhu apa ghairul Islam. Orang-orang yang menghindar atau berpaling dari Islam itu tidak akan diterima. Mas'alatun utawi siji masalah ida kilan dan nalikane den ucapake laka maring sira wa kaman ing pira minal anbiya saking nabi, ketika ada pertanyaan berapa jumlah nabi, fal jawab mongko utawi jawabe antakula iku yen to ngucap sapa sira hum utawi anbiya fi riwayatin ing dalam siji riwayat mi'atu alfin iku 100.000 wa arba'atun lan papat wa isruna lan 20 wa isruna alfi nabiyyin lan 20.000 nabi. Ada yang mengatakan salah satu riwayat itu bahwa jumlah nabi terdapat 124.000 jumlah nabi. Apakah benar? Wallahu a'lam, itu satu riwayat. Qala dawu Ahmad, sinten Ahmad ad-Dardiri wal aula utawi kang luweh utama tarku hasrihim iku ninggal batasi anbiya utawa ngitung anbiya fi adadin ing dalam siji wilangan muayyan dan kang tertentu. Sing penting, yang penting kita itu tidak membahas, tidak usah kita bahas berapa jumlah nabi. Yang penting kita percaya di annahu kana sak temene di annahu kana sak temene adat li annahu lan satemene kelakuan layuk manu iku ora den sentosaake fidikril adadi ing dalem nutur wilangan ayyadkhula apa yen to klebu fihim ing dalem anbiya man sapa wong laisa kang ora ana minhum iku setengah saking
anbiya laisa kang ora ana sapa man minhum iku setengah saking anbiya. Kita tidak usah menghitung-hitung berapa jumlah nabi. Kita tidak bisa mengatakan nabi sekian, nabi sekian, nabi sekian. Tidak selayaknya kita membahas itu. Bisa jadi orang-orang yang masuk dalam kategori bilangan kita sebutkan, ada lagi orang-orang yang tidak masuk dalam itu. Misalnya terjadi orang-orang mengaku nabi lah, kayak seperti itu. Lijawazi ayyudkaro. Kenapa lijawazi ayyudkaro? Krono wenange yen toh den tutur aksaro. Apa kang luweh akeh, nabi kang luweh akeh minal waqi'i saking kang nyoto. Karena mampu saja orang menyebutkan nabi yang telah ada itu masih banyak lagi nabi yang masih belum tersebutkan. Au yakhruju utawa metu minhum sangka anbiya sapa man wong huwa kang utawi man minhum iku setengah saking anbiya. Ingkana lamun ana aladatu apa wilangan akollon iku luwih sithik. Bisa jadi kalau kita misalnya bilang nabi jumlahnya 2000, bisa jadi ada nabi yang keluar dari jumlah 2000 karena bilangan di situ ada yang mengatakan enggak 2000, 1500, maka ada 500 yang harus keluar dari sebutan 2000 nabi tadi. Pamalan keterangan rawa kang riwayatake sapa ulama ing annan nabiya. Pamalan keterangan ruwiya kang den riwayatake apa ma annan nabiya yang sak temene nabi suila iku den takoni sinten nabi an adadihim saking wilangane anbiya. Suatu ketika nabi pernah ditanya masalah jumlah nabi. Faqala mangko dawuh sinten nabi mi'atu alfin iku 100.000 wa arba'atun lan 4 wa isruna lan 20 alfan apane ewune. Jawab nabi itu adalah 124.000 Jawabnya nabi adalah 124.000 jumlah nabi. Apakah benar? Wa fi riwayatan iku tetep ing dalam siji riwayat mi'ata alfin utawi 200.000 wa arba'atun lan 4 wa isruna lan 20 alfan apane ewune. Ada riwayat lagi 224.000. Kalau tadi 124.000, sekarang 224. Fa khobaru ahadin utawi khobar ahad yufidu iku aweh faedah apa khobar ahad al-qad'a ing pedhot. Wala ibratalan ora ana ibrah bidoni kelawan nyono fi babil i'tiqadati ing dalam bab i'tiqadat, karena riwayat itu adalah riwayat ahadi. Artinya bisa benar bisa salah. Kalau di sini yufidul qat'a bisa memberikan faedah qat'atnya itu terputus, belum tentu bisa dipertanggungjawabkan. Yang penting kita yakin bahwa nabi itu banyak, adapun jumlah itu kil wakol. Ada yang mengatakan sekian, ada yang mengatakan sekian. Tambah sedikitnya. Masalah pun indah kilan dan nalekane den ucapake laka maring sira wakam lan ing pira-pira kang ana apa kam minal anbiya ikang tetep saking pira-pira nabi al mursalin kang padha den utus kabeh. Fal jawabu, berapakah nabi-nabi yang diutus? Fal jawabu utawi jawab antakula iku yen toh ngucap sapa sira hum utawi al mursalin fi riwayatin dalam siji riwayat salah sumiatin iku 300 wa salasata asyaralan 13 mursalan apane den utuse 313 nabi sekian ratus ribu yang diutus itu hanya 313. Ka'ada di ahli badrin koyok wilangane ahli badar. Wafi riwayatan yang tetap dalam siji riwayat wa arba'ata asyara lan 14 lan 14. Ka'ada di jaisi Talut koyok wilangane tentarane Talut. Alladzina rupane jaisi Talut
sabaru kang padha sabar sapa alladzina ma'ahu ing dalam sartane Talut ala qitali jaisi Jalut ing atase peperangan melawan jaisi Jalut. Kalau tadi 313 itu mengacu kepada jumlah perang Badar, sekarang 314 mengacu kepada tentara Talut saat melawan tentara Jalut. Wa fi riwayatin wa khamsata asyaralan 15 waru jalan den critakake anallaha apa ing sak temene Allah taala ba'sa iku ngutus enten Allah samaniyata alafin ing 8000 nabiyin samaniyata alafin nabiyin ing 8000 nabi arbaatun utawi papat arbaatu alafin utawi papat ewu min bani Israila iku saking bani Israil wa arba'atu alafin lan 4000 min sairin nasi iku setengah saking sekarine para menungso. Ada satu riwayat lagi bahwa Allah itu mengutus 8000 nabi untuk menjadi rasul, 4 dari golongan Bani Israel, yang 4 dari selain Israel. Wal farqu utawi bedane bainar rasuli ing dalem antarane rasul wan nabi lan nabi annar rasula ing sak temene rasul iku sak temene rasul huwa ya rasul min amrin man iku wong umira kang den perintah sapa man bitabligil ahkami kelawan nyampeake pira-pira hukum ilal mursali maring wong kang den utus ilahi maring wong akeh. Perbedaannya adalah kalau rasul itu orang-orang yang terpilih untuk diberi tugas menyampaikan hukum-hukum. Wal mursalu ilaihim wan nabiyyu utawi nabi man iku wong lam yukmar kang ora den perintah sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono tabligul ahkam. Kau nabi itu adalah orang-orang yang tidak diperintah menyampaikan hukum. Terus apa tugasnya? Bal umira balik dan perintah sapa man bitabligi annahu kelawan nyampeake sak temene wong nabiyun iku nabi ya tarima supaya den mulyaake sapa man annahu yang sak temen bitabligi man kelawan nyampeake man nabiyun iku nabi ya tarima supaya den mulyaake sapa man. Kalau nabi itu adalah orang-orang yang diperintah untuk menyampaikan ini itu nabi, ini itu nabi, ini itu nabi. Biar apa? Biar mereka dimuliakan. Tapi kalau rasul orang-orang yang diberi tugas untuk menyampaikan hukumnya Allah. Mas'alatun idza qila laka wa asma'uhum. Allahu a'lam bishawab.